Takdir bi bisa dipungkir kadar sing mah kadar bi bisa dipungpang besuk mareman yen wonten grahana ning sasi srengenge kembar lima lintang alit gumareng siti si sesauran tetangga semiatan Mamaku Daryono, mamaku Daryono, mamai Kiki Bos Pentil, mamaku. Mamaku David Sri Tembangi, mamaku Daryono menyangkani sing hormati. Mamaku Daryono sing hormati, mamaku Daryono, mamai Kiki Bos Pentil, mimeka. Mamaku Daryono minangkani makang hormati mamaku Daryono mamaku Daryono mamaku Daryono sareng kang atosing Dewulan Jaya minangkani sing mirengaken mama yoyen mimekal mama Haji Golo sing ditembangi mame Pais Bos Pentil sareng sing di wilayah Karangsonge Kedingat pura kematur kesubung
bose bujal ora teka ayane. Ora teka. Lagi nimbang, Kang, lagi nimbang. Mamaku Daryono, mamaku Daryono, dewek sing hormati mamaku Daryono. Mamaku Daryono. Sane ngulung kawitan si kembar mata ajang mata janggong tangkulan iwi seman dewe mamaku Daryono ngatura kematur kesuwun dihormati ayah Devan, ayah Devan, ayah Devan, ayah Devan mamereni bos rompongan gempol kulon serang papa yuda saking kroya mimi hajat tumi aik di minangkasi mirengakan mamaku Daryono minangkan ek kang hormati mamaku dapit dek keding kang ato sing dewulan jaya mama jigolo mame pais pos pangkil mama haji golo ngaturakan matur kesubon mama haji golo mame pais bos pangtil matur kesuwun mama jigolo mamaku dapit mamaku dapit binangkane sing hormati mamaku dapit dewe mamaku dapit de mamaku Daryono de binangkane sing hormati mamaku Daryono de sing hormati ayah bagus ayah bagus ayah bagus ayah bagus saking lo sarang dewe katuraken matur kesuwun ayah bagus saking lo sarang ayah bagus saking lo sarang ayah bagus saking lo sarang matur kesuwun mamaku dapit, mamereni sing merengakan mamaku dapit, dewe pinakane makang hormati mamaku dapit, kang ato sing dewulan jaya mame yayen mime albos amarat makang merengakan bapai eki abe hindun serangkang lurataran naik keding masukin bos gaber bos bintang kertas saking gandok bapai selfie bos silumangan ayai saipul mamaku dapit sing hormati mamaku dapit dek minangkane sing hormati mamaku dapit dek minangkane sing hormati Arien Awan si dati Daryono sini tembangi mamaku dapit sing mirengaken mamaku dapit makan hormati mamaku dapit papa yuda saking kroya bos bintang kertas saking gando mama haji golo sing ditembangi mamai pais bos pentil sarang sing di wilayah karang songe keding masto ing bos gaber bapai eki abiyahin bun mama lurat tarno mamaku dapit, mamaku dapit, mamaku dapit, mamaku dapit, sing hormati, mamaku dapit dek sing hormati. Oh.
ngaturaken matur kesuwun dong mamaji kula kang paling sayang dewe sareng memepai sekeding bos pentil kang ngrengetken bos tariman sing dhe bintang kertas ngaturaken matur kesuwun bos tariman sing dhe bintang kertas sing duwe gandok jalali salawase lalang matamu neneng sakit sapi bisa ngucap bos tariman gawe kitur ning pikiran gawe ewek